iki karo kowe sak wis tak pari yo bajang iki jenengmu tak tambahi iki gelem. Purun mboten? Purun nggih. Jenengmu Gading Pawukir Sena Saputra. Bapakmu kuwi wis bahane akeh. Kowe rasane niru sapa-sapa niru bapakmu wis komplit wis turah. Lucone lho suarane apik, keterdasannya bagus. Ngene yo Le, eyang tak dongeng yo. Engko ngrumat. Bapakmu Suwargi Ki Sinonugroho. Iki biyen wis tau dipasrahke karo yang mantep. Cek masrahke sapa? Eyang Suwargi Ki Suparman Cemowiyoto. Nalika eyangku gerah nang rumah sakit, aku tilik di bokno nek aku ora tutup, aku titip anakmu Sena. Mongso bodho tak pasrahke karo kowe gula wentan. Angin kula mangsuli ngaten. Walah Mas, wong panjenengan ki ing rumah sakit ki ujube golek tamba. Panjenengan kudu waras ya Mas, waras. Kudu sehat. Loro kok dingu, timbang ngulo loro limung nyupitik pengen ndok kula ngaten. Yang baik pun tasih sakit gumujeng. Ning piye to di wong laraku wis kaya ngene. Mongso bodho nggih masak saged-saged kula. Kulo kalres ngringgit wonten Aprin mrikala semanten. Tengah dalu kulo bibar perang gagal menawi serat. Mas Parman kapundhut. Enjangipun kulo tancep kayu kok bablas dhateng aku Sumat. Moko dalunipun kulo badhe ngringgit wonten Grabak. Nggenipun Lurah Keli ingkang dados bupati wonten Purworejo menika wentu mrikala semanten. Menika. Lah sasampunipun menika lek sekawan dosa dinten nggih sekawan dosa dinten kula suwat Mbak Yu Parman Mbak Yu Yekti menika kaliyan Suwargi bojo kula ingkang nomor gangsal niki namung setunggal pun boten payu nggih menika bojo kula ingkang nomor gangsal lha ingkang tumut menika bojo kula ingkang nomor 8 ya ampun yen pangapunten kegujengan sekedhik Pak. Menika amargi saestu saestu menika sejarah. Sak sampunipun ngaten janipun Sena badhe kula beto. Sak sampunipun kawantosa sinten kula matur kalih Mbak Yu, Mbak Yu Yekti. Ingkang matur bojo kula. Pun Yu Sena kula betake teng Karang Pandan. Kadhing dia jari mayang kalih Mas Mantep. Rekolah semanten Mbak Yu ngendika, "Aja sik yo di ben sekolah sik." Engko nek wis rada tutup ben ngetan yang Karang Pandan. Kasep. Ki sampun. Pusananipun dangu-dangu-dangu, kula nggih namung mireng saking sekedhik bab kabaripun Sena nggih kala mangsanipun sok dolan dhateng Karang Pandan. Namung paksul dolan paksul ngaten. Lah, rekolah semanten kula pun timbali Gusti Yudhaningrat kula ngrikit wonten nggih menika sasana Injil pendak ulang Ramadan iki nggih poso nggih poso mesti kula suwan mriku. Lah Sena menika nusul Sen kowe mayang ora kula ningali wayangan niku kula pun boten selera ora selera piye kula boten wonten greget badhe mayang Pak sebabe kula ningali wayangan sak mangke menika kok raos kula kok ngelangut. Terus karepmu piye? Kula boten mayang mawon, Pak. Nek ora mayang gamelan karo wayang didol. Wingi gamelan karo wayang karo nggo apa kowe iki anak dalang. Bapakmu iki gajah-gajahe dalang yojo. Mas Farman iki tak gandrungi suwe bapakmu iki nek yojo rungane sing tanding. Kowe iki anak gajah kok. Tikus kok ora jaman semanten. Ayo mayang. Nek ora gelem mayang lan dadi apa? Neng nek kula kringkit nek kula mayang nek kula tiru sampeyan pripun Pak? Lho tiru opo? Wah niru aku ora apa-apa. Ayo tiru opo? Lah kula iki tadi yojo niku Pak. Lah upama kene Sumatera sing larang sapa ta wong arep mayang iki? Mayang aku tirune sing mbok senengi opo? Tiru aku.
kalau remen sabet pak, ya tak ajari sabet ampun ini kok saes itu pak demi Allah demi Rasulullah angin pulau nganggep cengon itu kado salah pulau nyin nah kalau semantan badai tetak pun butuh pulau gading ini kok jam 6 menjeng sampai dibuki wonten griya kula sajar kalian pembantu kula mas mas sajang nggih enten utusan saking kraton Ngayogyakarta lha kula dipun buka di panora mesti Gusti Yudane ngraja wis tau rawuh rene kok lha apa gregah sampun lha kula nggih dandan sae nika ngeling nika kula sampunipun ngaten kula panggi wonten ndopo niku jeneng. Lho, kowe ta Gusti nyuwuk kula ngaten. Lah mboten ngaten ya panjenengan mboten gawungu to, Pak. Iya, nyuwun tulung nggih, Pak. Napa? Pokoke petake wayahe panjenengan ngasta nggih, Pak. Aku ae mayangku wis arek lho, sih. Aku dalang-dalang tuwek. Kok dalang sing mboten kedah panjenengan. Oh iya, ana panjenengan. Ya tak mayang sak-sak niki. Nggih, Pak. Anu kula ngaturi anu napa niku DP pinten, Pak? Diapurmu kaya sugi-sugiyo diwi kula ngaten. Aku lho nggih pengertos, Pak. Nek sampean kula panjeni mesti boten purun, nek gelem yo bangeten ngoten niku. Padha kae, Kang. Kala tanggal setunggal tak seko bernil pun kula. Gangsal tanggal gangsal welas menika jan pun kringgit wonten Sragen. Nil pun kula, Pak En. Nek nyembar kula Pak En, Pak En. Apa? Pak, wonten Sragen niku gandeng calon niku putri, nek kula lakon kula ngangge tokoh putri pripun? Apa karepmu? Nek Sri Kandi pripun? Alah bapak tok kesen. Waduh, pripun, Pak? Lah sak karepmu, nek upaminipun kula ngangge Drupati, ora apa-apa. Wis, tokoh Drupati kuwi lakone Gandamana Sayembara. Sae, Pak. Apik. Kula namung gadah undangan kaliyan putu kula gading pangukir. Nggih, ngene ya, Le. Iki yang ora iso maringi apa-apa. Yo gandeng aku ki mbiyen gurune bapakmu. Nek pancen kowe gelem, kowe sinau mayang sowan Mbak Mantep. Kowe dolana rono, kowe butuh napa, kepengin pedalangan nggon napa. Kepengin sabet tak jari sabet, suluk tak jari suluk. Wis, anggere aja njaluk tayu, nek tayu golek dhewe. Ya. Yen aku ngandani bapakmu yo ngono. Wis to, Sen. Kowe engko nek pancen wayangmu ki apik, kok dhuwitmu teko dhewe. Oke, Pak. Ning hati-hati yo. Kula pun napa nggih, ya melik hati-hati. Kowe kok nek bajutan, dalang kuwi maune urung iso mayang kepengin mayang. Engko nek wis iso mayang kepengin payu. Nek wis kepengin nek payu kepengin laris. Lah kok nek wis laris, ngrekso le laris ki kuwi awet apa ora? Lah kok nek wis awet, sing paling abot dhewe ngrekso meminit kesehatan. Iki sing paling penting lho, Sin. Eling-eling, nggih Pak, sing kula tiru nggih panjenengan. Niku sik, nek kowe niru aku, sing tak nggo iki urung karuan nek nggo kowe cocok. Sebab te menungso iki dhewe-dhewe kekuatane. Lah sing iso ngrasake sapa? Kowe dhewe. Nek kira-kira awakmu iki saya aja dipaksa. Oh ngaten ya, Pak. Yo. Dumateng tubuh kula gading. Iki simbah ora. Iso paring apa-apa ya, Pak. Paringi kenang-kenangan wayang. Iki gabek kaca tatik. Api ini gua pokok perang ya gua tak udah aku udah bisa sabetan nunggu lo no bapakmu ya ya udah bisa nek gue matur nopo pulau sakit yang iso wis udah bisa tak udah aku udah bisa mayang ini kape kocok tatit tahun rong ewu pitulas teku gawe kenang-kenangan dari Mbak Mantep Uyi terus ini gading parkir nyok paringnya gue Ki Janoko. Ki Janoko jenenge nek cara-cara Janoko ki nanti. Iki dienggo ki nanti ki normal, dienggo sopan yo apik, dienggo perang yo kepenak. Tur wayange tak gabiti kepenak kanggo perang jos tenan iki. Wis kudu perang cakil kudu apik. Nyo, tak paringi sisat ya. Nyo sak cakile sisat. Bagongane Pak Mukae sing ditiru Pak Supron. Pak Supron kuwi dalang bapak Ibu Mas Kangko dalam berita Pak Haji Sukron Sumondo bagongane ya ngeyel kaya bapakmu ngono kae. Lah mongko Pak Sukron kuwi biyen sing ditiru aku. Lah bagong aku kuwi sing tak tiru Pak Hadi Sugito. Ora mule kae to mubeng. Ya.
iki jalin simbah ora iso ngono apa-apa, ora iso maring apa-apa. Wis iki kenang-kenangan saka simbah. Iki tak tulisi buta cakil iki yasan iki mantep Sudarsono. Iki eneng Candra sengkalane tangan yakso satataning janma. Tangan yakso satataning janma kuwi ngarani Candra sengkala taun. Tangan iki loro. Yakso iki limo. Terus tangan yakso satata, satata iki limo. Janma, janma iki siji nek diwalik siji, limo, limo, loro. Lahir cakil, lahir buta cakil iki taun 1552. Saiki taun Jawa 1954. Wis pirang taun mulai lahir buta cakil metu pisanan lho, enek buta, buta cakil. Jadi wayang buta tangan loro iki dhewe cakil. Ya, cukup berarti ya. Nah, wis iki karo kowe sak wis tak pari yo wayang iki. Jenengmu tak tambahi iki gelem. Purun mboten? Purun, nggih. Jenengmu Gading Pamukir Sena Saputra. Ini, gue pesen ya. Kan omega karo bapakmu. Wis koyo iki koyo sedulur. Bapakmu tau pesen, tau sambat ora. Nalika ke pas apa ya? Pas ning Jopo. Karo iki. Anu, carane anakku supaya mayang piye ya? Ben koyo anakmu. Apa kuwi anakmu iso mayang wis iso teruske dan lain sebagainya. Oh, pas ning anu dhewe ning Mas Dewan. Ya aku ngemenei sedih-sedih karo suatu bapak. Nah, bapak kan sambat. Nek anak kurang iso mayang. Gamelan, wayang dan sebagainya dinggo sopar, dinggo apa. Mulai iki pesene Ome ya. Pokoknya dadi dualang sing iso ngkuli bapak, pari bapak. Bapakmu kuwi wis bahane akeh. Wis rasane niru sapa-sapa niru bapakmu wis komplit wis turah. Lucone elok, suarane apik, keterdasannya bagus. Apa kuwi jenenge? Untuk ngopeni kanca-kanca apik. Lah iki pokoke senenge niat ora di dalan. Niat to? Nah, sepenting niat sik. Niat sinau wis ki wayang ki sing pengen kan sapa awakmu to? Nah. Bapak harus tahu pesen pas apa to kae pas ulang tahun yo. Nah, pas ulang tahun kae. Pokoke dokumennya bapak e kelompoke. Kan ukas dokumen bapak. Wis sinau satu lakon sih. Mbok nek iso lek anu, jajal kan ngajak kanca-kanca. Pas laras, ya ta. Engko pentas satu lakon. Wis 2 jam apa 1 jam bae. Wis tiru plek bapak ora masalah, tiru bapak ae kok ora masalah. Wis sak cengkok e sak apa kuwi jenenge ceklane wayang ra apa. Mun apa bingung kan mau sebesen karo yang mantep to. Suwanono oh ngajak sapa arep isa kok sapa rono. Dan yang pelajarin yang wayang. Nggih. Wis penting pokoke bapakmu kudu anu iso nyuwarke bapak. Pokoke wayang iki dupan tenanan. Nek kira-kira nek gapet ceklek opo piye. Nek iso kowe belajar ndandane ngene-ngene iki. Ceklek ngene iki pinter carane, kok nang kan ndak iso. Terus wayang aja diceritake sak kon-kon nek wis kira-kira wis di good balekke totos ngapik. Tiap hari latihan apa? Kira sekolah mumpung anu to iki. Online ya. Nah, selama online kan kowe belajar kok satu lakon sik ra belajar satu lakon kira-kira 2 jam atau 2 jam wae lah sak suwe-suwe. Wis nek kira-kira bingung ditulis. Omongane bapak kae piye bla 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 tulis sak lucune sak papane. Sing penting dirusak ra masalah kok nek wis apa ya? Wis pinter lagi. Bapakmu bahane wah tenan. Yakin. Kowe kudu iso nyenengke bapak.
Kali bapak tahu sampai terakhir, kok ibu saran supaya anakku sampai dalam. Jadi semua ini gamelan wayang alat sama nimbani, anakku sopon raja ben. Ya, tenang ya, kok butuh belajar ya. Orang ojo fanatik, ya, semuanya ojo fanatik dengan dalang siapapun. Bapak dalang solo, bukan gaya Jogja atau gaya Banyumasan atau gaya manapun. Nek, tapi nek mau aku pengen sabutan kayak yang mantap, oke. Okay. Sabutan kayak Om Budot, oke, okay, ramasalah aku nek pemandu kan tak cari, oh cekarni mayang ini. Nah, aku lah bisa. Sebenteng ini wah iso mayang sih. Ini caranya bisa mayang salah kan dong? Bisa, lakon apa? Satu lakon? Bisa? Apa lakon apa? Kalau itu lahir, berapa jam? Tidak sampai jam. Satu jam gak sampai? Diperpanjang no, kalau goro-goro nih, pokoknya diperpanjang. Mau panjang, gua juga gampang tongko nanu jalur warah. Sapa? Sing, sapa gua dalam sing BL kan oke? Ya, ya pesannya ume, pokoknya butuh. Sekep belajar terus ke, ngapa? Bapakmu di sini lagi mainnya kan? Tahu cerita kalau Umi, saya emak mana, cuma suar di dari suar uci, suar di bah parmat ya. Sementing beli belajar, oh, gak melani coba ini, payang coba ini, contoh-contoh pernah aku coba, ya, kayak seneng lu ya, Umi ya, itu pak udah belajar tenan di, nesong kuli bapak, ya. Es tak dumake pokoke mbuk dalang sipat ya. Tapi warung-warung bapak mah yo seneng lho. Karo wayang bapak lho seneng. Lho bapak kan wayangan sederhana tapi apik lho. Sederhana bapak. Sarjana bapak ini apa yo? Dramane apa kuwi antocone sederhana. Lucone mengena. Sakite biasa. Ning hebat. Halo, ora bahasa enggak usah kudu terlalu mulu-mulu enggak usah. Kok campur bahasa Indonesia ora apa-apa kok nek kowe bingung kok. Ora apa-apa, ora masalah. Ku berjalannya waktu baru. Bapak karo iki wis paribasan wis tanek gegetis sing iwane misui bapakmu ya aku. Bapakmu sing pas mayang sing wani misui ya mung nang ngono meliane gak wani. Saking wis akrabe. Mau paringi wayang apa karo? Ya, Mas. Kocok, terus jan apa? Oh, jan apa? Tak ya. Terus do paritan ya. Kayu karo iki wayang anggone bapak iki, wayang anggon. Ki anggone kabeh. Heh? Sing iki gawan, no. Jagan bapak iki disimpen nek iso sing dolanan malah aja sing wayang apa-apa nek sing go anu. Sing wayang bapak sing anggone bapak disimpen. Go nek pas kowe pentas. Suku Latin pasang sing lelek ini bae. Kan wayang lelek apa? Wah, aku bae di. Kowe karo belajar contoh wayang. Yang ini contoh mi. Lu. Kan om ku gak iso kan marahi. Ngono nek gemat karo wayang ra. Ya. Oke, sukses pokoknya tak dengar ya. Pokoknya dupa ini wayang.